Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi. Waqafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda walal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhim min atharis sujud. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa astaghul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al ayah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama man 'azzama maulidin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Al hadis. Wa qala Abu Bakar As-Siddiq man anfaqa dirhaman fi maulidin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah. Wala idan adatiruna minal muflisu qalu al-muflisu fina ma la tirhaman lahu wala mata. Faqala innal muflisa min ummati mayyati yawmal qiyamati salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad syatama hadha wa qadhaba hadha wa akala mala hadha wa safaqatama hadha wa daraba hadha fa in faniyat hasanatuhu qabla ayyubdo ma la'ukhida min khatayahum thumma turika finnar. Al hadis. Agamakul Hadrat al muhtaramin para alim, para ulama ingkang kita mulyakaken, wabil akhos panjenenganipun Bapak Kiai Habib Anwari sinaoso wekdal menika dereng rawuh ingkang kita mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Badar ugi ingkang kita hormati Bapak Kyai Syaiful Hidayat ingkang kita mulyakaken ugi, lan ugi para kiai-kiai sedaya ingkang mboten kula sepat setunggalan-setunggalipun injih mboten ngirangi pahormatan kula dhateng panjenengan sedaya. Niat
sak perlu kula lan panjenengan saya inggih menika al ihfa bil ihtisab. Bapak lurah beserta stafnya juga yang kami muliakan, keluarga besar panitia pengawasan oke kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, majelis taklim dalam rangka inggih menika memperingati Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan saya semua rawuh wonten ing majelis sak perlu badhe hormat nggih. Inggih menika wisanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kita muliakan, inggih menika kula umumaken bilih niat wonten ing mriku ngaos nggih. Monggo sareng-sareng diniati sebab niatul mukmin khairun min amalihi. Dadi niate tiang-tiang Islam, tiang-tiang mukmin niku langkung sae katimbang anggenipun ngamal. Amal tanpa niat nggih mboten dados. Ning niat tanpa diamali nggih mboten dados. Jadi kali-kali harus mendorong. Mila monggo sareng-sareng niat ngaos nggih. Nyun sewu dimirengake terus sing kangge mireng iki napane Bu? Nun. Nggih, sing kangge mirengke telingane terus sak wentawis mboten dangu kula matur ingkang supados mangke njenengan paham nggih, mangke masalah le pengendikan iki mangke sak badane napa ngaos nggih. Ingkang supados mangke pikantuk injih napa sing kita cita-citakaken lah rahmate Allah syafaate Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng go bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluman li'i'la'i kalimatillah. Niat ingsun ngaji krana ngluhurake agamane Gusti Allah. Niki namine mumpun niat. Nggih, dadi niki dikrentekake dadi lesane niat ingsun tapi manae niku dikhususke niat ingsun ngaji krana ngluhurake agamane Gusti Allah. Kaya salat, salat niku takbir Allahu Akbar ngoten niku nggih. Kudu karep diniati niat ingsun salat zuhur patang rakaat makmun krana Allah. Paham nggih? Sibah malih alhamdulillah sampun somo mendel nggih. Nek dereng mendel nyun sewu eman-eman mangke ndak njenengan mboten mudeng. Dadi tak paringi preso. Syarat ngaji niki wonten sekawan. Pinten Bu? Pinten Pak? Sekawan. Setunggal meresani kula. Nah nggih, iki dadi syarat ta ngoten iki. Lah wong tang bon bin mawon le meresani nggih. Napa nika? Macan, keprek, nggih merni-merni mawon le meresani jan. Khusuk masih rono-rono. Setunggal meresani kula. Kaping kalih mireng nggih. Nggih. Setunggal meresani kaping kalih mireng, mireng. Kaping tiga dipahamke. Napa sing mangke kula aturake jenengan kudu paham. Jenengan nek kalih kalih napa duit paham mboten? Kalih harta paham mboten? Nggih. 100 nggih paham. 50, 10.000, 500 paham. Neng nek kalih ilmu aja ngasih ra paham. Jadi nomor tiga dipahamke. Napa mangke Allah sing diparingke, sing diaturke liwat lisan kula. Nggih. Estu kalih arto nek mboten paham susah. Jenengan tumbas arto mae arto 100 ning mboten paham. Gitu ku 10.000 susuke kudune 9000. Kere-kere ra paham. Kok disak mawon duki ngriya la ra karuan ming susuke 2000. Niki. Diko pahamke. Nomor sekawane sak sampun dipahamke diamalkan. Nah niki paling pokok. Nggih, diamalke. Diamalke napa petunjuke niku Quran.
Nggih. Niki. Mila ingkang saking menika ngamalke niki lah sing paling potensi. Amalke niki lah sing paling berbobot. Itu adalah kunci dari kebahagiaan. Tanpa diamalke, nggih. Al-ilmu bila amarin, al-ilmu bila amalin, kasyajrati bila tamrotin. Ilmu ini kan buat diamalake kayak pohon yang tidak berbuah. Terus tiap enjing nyaponi larahan mawon ning mboten medal buah. Paham nggih? Nggih ngerti. Dan itu akan menyasarkan nggih. Akan menyasar kita jauh dari rahmat Allah. Niki wau kula nyuwun sewu. Saking mriku niku kula wonten petunjuk tuh Temanggung. Terus paraan. Nah niki tak tutke niku petunjuk niku tengen plang niki kula wah iki arene nek sing rono iki semengane pun di Magendang. Nek sing rono paraan. Terus kula arahke mana? Petunjuke niku. Lah nek kula kok mboten manut petunjuk niku, mboten dugi mriki. Malah kadang iso tekan kali beber mriku. Kan wono sapa niki. Mergo napa? Mboten manut petunjuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama kali ijih menika kita niki dosareng-sareng rawuh niki lamur leake mulyake sareng-sareng wisane junjung Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi badhe mulyake nggih mawi ilmu. Man aradat dunya fa'alaihi bil ilmi wa man أراد الآخرة فعليه بالعلم ومن أرادهما فعليه بالعلم. Ani tu, dah wujudan kanjeng Nabi. Liwat lisan kula. Niki, sinten sing mengharapkan, siapa orangnya yang mengharapkan? Nih, dunia, suksesnya dunia, bahagia dunia. Agar saya dunia niki tidak menghancurkan kita. Nggih. Niki nggo ilmu. Panjenengan dhewe ada harta kathah, nggih. Niki nggih diolah mawi ilmu. Nek mbun diora ilmu, lah nanti kula panjenengan sedaya niki ditumpaki kalih ilmu. Lah mila gadah sekedhik, gadah sekedhik, rong kedhik ana wong nyuwun nggih diparingi. Nah ada yang ngimbol piro ngoten nggih diparingi. Niki namine mangkih dados ngamal ingkang sae. Nikulah arta singin piyambak. Nggo ngelmu nek mboten nggo ilmu mboten saged. Malahan nek mboten nggo ngelmu enak aja. Rezeki duit le cari sampai kepala jadi kaki, jadi kepala, kepala jadi kaki, dikasihkan ente. Nggih enak aja lha niki. Pergo mboten nggo ngelmu. Tapi nek mesti diasari butuh ilmu. Oh iya, sedekah, sedekah tu sirri tutti ugodoburro. Sedekah dengan sir. Artinya aja dipamerke. Maksudnya sedekah tangan tengen, tangan kiwa mboten ngertos niku, Mbah. Niki menjadi bisa meredam murka Allah. Nggih, niki. Nggo ilmu syarat ngaji wonten pinten, Mbah? Pinten? Sekawan estu niku cepengi mangke nek bapak emak matur teng dalem bu mau le ngaji apa hasilnya. Oh syarat ngaji ki jebulane no papat pak ana apa siji meresani karo sing omong-omong nggih ning ya aja meresani wah meresani le meresani tenanan malah karo mendeliki upamane nggih niki kalih wah waduh-waduh saka Semarang kok malah diobroli malah nggih. Paham nggih? Ya? Ah, apike kersane mboten napa? Mboten leli nggo ge selawatan kok. Musike ndi? Ora ana nggih. Nggih. Niki terbangan nah sane ge selawatan dadi syarate ngaji sekawan. Siji mresani, loro napa? Mirengke ping 3. Mahamke 4. Ngamalke ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Salli wa sallim da iman al-ahmada
salli wasallim daiman ala ahmada ulani wala sahabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada go sareng salli wasallim da Ali Allah sahabi man qad wahada syarat ngaji iku kudu namatake yen wis namatake banjur timirengke yen wis timirengke banjur difahamke yen wis difahamke banjur diamalke syarat Ali Allah sahabi man qad wahada Ali Allah sahabi man qad wahada go sareng syarat ngaji sareng go syarat ngaji iku kudu namatake yen wis namatake banjur timirengke yen wis timirengke banjur difahamke yen wis difahamake banjur diamalke ah alhamdulillah seneng kula ngeteni do apal-apal ngeten mawon seneng neng kulo tak tes kiamba coba setunggal kali tiga enggak syarat ngaji itu namatake yenis namatake banjur timirengke yenis timirengke seratus nggih seratus asli seneng kula ngaten iki winganane teng Borobudur ngaji nang kono hotel nggih waduh jebulane sing wani karyan-karyan hotel nang hotel tinggal mriko Borobudur wah warai ping telu ora apal-apal susah kula pun sore jenengan aja ngapal teng kula mriko ah seratus nggih alhamdulillah niki sholawat sholawat niku rileks artinya sholawat nopo mawon angsal lagu niku nopo mawon angsal asal mboten ihana ihana niku kelanyongan keguyon paham ya? Njenengan ngoten niku wah Allah sudah menyiapkan pahala luar biasa nggih niki ning mboten legewa to nek njenengan Allah maringi nyiapke pahala kan mboten ngertos. Mila ingkang saking menika monggo nggo ngelmu napa-napa nggo ilmu ajeng bahagia ning donyane kudu leres kepenak nggih ning donyane nggih kudu nggawa ilmu. Ilmu niku penting. Nggih, sekolah niku ben penting. Nek ngaji ora ben penting. Nah niku. Sekolah niku penting nek ngaji ora ben penting. Tapi saya katakan sekolah ora penting, ngaji wajib. Ora penting ning wah wajib niki. Sebab nopo leresih
donya niku kudu ngelmu jenengan nyuwun sewu. Ajeng mboten sah dadak tekan Temanggung. Mriki melampah mriku niku. Terus mangke jenengan numpak Honda ning ya kono ana Honda niku liwati kudu kiri, Pak. Nggon ilmu, ilmune kudu liwat kiri. Nek jenengan ajeng mriku kok liwati kanan tabrakan kali sing mriku. Jadi kiri niku ya ndelok-ndelok kirine nggih. Mula wit kacang jenengan nane kacang nggih, Pak nggih. Kacang nander kacang. Kacang niku nggih mrambate niku nggih nengen nek kacang niku nengen. Oh niki teke ilanjaran. Niku mangke tandur kacang niku mesti mubengi nengen mergo ora mendemi. Nggih, kacangnya mendemi. Wis dienggoake kiwa mboten purun nengen. Nah niku. Neng nek jenengan kok ningali gadung, gadung niku mesti mubengi ngiri, Pak. Nggo bete niku kiri, mlampahe ngiri. Sebab napa? Sebab mendemi. Ah ngeten ta. Ah niki. Nggih. Lha mboten mudeng jenengan, mboten mudeng dipaham nggih. Estu mbok di kanan ki mboten purun. Neng wonten syarate senajan niku mendemi, neng mangke nek wis diiris-iris, dikai awu dikum, digodhog, digoreng. Waduh. Jenengan lho gadung lha dilarang. Mergo napa? Wis diolah. Lah kula lan panjenengan sedo niki nang resane Allah Subhanahu wa taala nang donya. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath-thamarat. Wah niki dadi wa lanabluwannakum kula njenengan sedaya teng donya niki demi yekti Allah nguji nang kula panjenengan sedaya. Diuji. Lha nguji napa? Bisaiin. Kanthi warna-warna parine ra panen diuji. Ndalalah BBE ilang diuji. Gedangi ilang diuji, sabar pora. Putrane njuk duit terus nggih, ya diuji. Nggih ta? Ndalalah ndek putra-putri ndalalah patang dina ra bali. Nggih diuji, nggih ta? Ini masyaallah kabeh ujian sabar wa basyir sabir sabar arep nindai pengajian mikir-mikir mangkat ora ya Pak ning ayo sak karepe nah sampeyan Pak aku ora nah nek ora ayo ngono wae engko aku ganjaran wae engko aku dibagi ro aku nek sebali engko ini ujian jadi diuji niku mboten mung elek-elek mawon sing sae nggih ujian. Ndidit kuatah to, Pak. Nggih, ndidit kaya sak labah, ndidit akeh ngoten iki ujian ta. Diparingi ra duwe ya diuji, paringi artane kathah nggih diuji. Jadi ujian niku mboten mung kekurangan duit mawon. Mboten mung kekurangan wong kesusahan mboten. Diuji. Paham nggih? Nah niki. Lah kon napa? Kon sabar nek di dhuwit pripun carane ditasarupake ampun ngantos dhuwit niki mangke numpake kula njenengan sedaya ngeblegi. Bisa dakoh kowe jariah kowe kowe mbantu fakir miskin anak yatim nggih, kowe mbantu dalan kono lampu kok mejite kok upamane lampune nono ben ukoke kae kok Quran kok dering perdil wis wudho. Nggih, Quran iki samake nono ra jenenge wudho. Nggih. Tak lho kok niki jenengane malah jariah. Jenengan selama niku Quran tasih diwaos jenengan teng sarean niku oleh ganjaran mengalir terus. Nah, niki jenengane donya manfaati nang kula lampahan sedaya. Paham nggih? Nah, niki dipahami. Mila ingkang saking menika masalah setunggal masalah ilmu. Lah liwate ilmu, gadah ilmu harus ada pendidikan. Dawuh Kanjeng Nabi kullu mauludun yuladu alal fitrah. Semua bayek sing nembe lahir niki Islam, niki fitrah suci. Wa innama abawa wa innama yuhawidani ayunassironihi ayumajjisanihi. Dene kok mangke putra niku nek ageng kok dadi Yahudi, Nasrani, Majusi sak pitu tergantung lengolah tiyang sepah. Dan
tiang sepah niki manggih di sana di hadapan Allah Subhanahu wa taala mau disuwi pertanggungan jawab. Nah niki. Ngen kula nyuwun sewu, gadah putra kok selikur, Bu? Nggih. Kula ya sanjang mboten napa-napa, wong sing ra duwe niku malah ya susah. Nggih. Lah ning kathih niku Pak, kula nggih mboten sengaja niku ya Allah banyak niku niku nganu rezeki saka Allah. Nek kula lemastane mangke le masalah le ndendahari maringi daran saged. Neng mangke dalam rangka pendidikan niku. Nggih. Mila teng mriku masalah pendidikan. Nggih, niki kan ono TPA nggih. Ono TPK, TPI nggih. Niki Taman Pendidikan Al-Qur'an. Soal niki malah wonten lho Bu, teng daerah nggih kula niku namanya TPKI. Taman Pendidikan Kitab Injil. Nih, teng mriku nggih kula subhanallah. Estu nggih kula niku kecamatane Bandrungan Bu, Pak. Nggih. Jenengan nek tindak mriku mangke anggere munggah terus nganan niku wonten sing omah tingkat, Pak. Sae nggih niku ning hotel. Senes nggih kula niku hotel. Jawi wah mandhap malih terus bahan iki ya hotel malih. Mriku nang hotele sekitar wonten 3.700, Pak. Kar kabar-kabare kula nggih sok kabar-kabar nene anggur pas mbaku do panen niku tak takone niku Pak dalem kula temanggung ngene iki rombongane iki tenanan iki ngene iki ning nek mbakune payu nek mbakune mboten ya rada wis tu kul-kulan terus wonten jajare mbae niku Mbah nyuwun sewu daleme pundi Mbah kula temanggung Mbak ngene iki subhanallah niku Tangger dugi maghrib niku enjing kondur. Kula mboten mudeng napa apa tegese pencak silat apa tenaga dalam kula mboten mudeng kula niku. Ya Allah subhanallah. Niki ngen kula. Mila saking niki wontenipun pendidikan, nggih pendidikan niki ilmu, Pak. Sing supaya akhlake sae putra kalih tiang sepah nggih aja ngasi wani. Sebab nek putra kok wani ruang tua estu aja diarep-arep ambune kok mlebu swarga ambune mboten bakal diparingi niku. Mila ingkang saking menika kesibukan nggih, kesibukan kerepotan niki jangan kita diatur oleh sibuk, ning sibuklah kita yang ngatur. Paham nggih niki? Coba njenengan salat tahajud nggawa modal mboten? Salat jamaah modal mboten? Luru ilmu modal mboten? Abot tapi abot. Nggih, aurat. Kula nyerve ngoten niku kathah-kathah teng pundi niku pengawasane sing kathah tiyang estri Bu. Estri. Padahal Kanjeng Nabi niku ningali teng neraka niku, nggih. Niki niku sing kathah-kathah sing mlebu nang neraka nggih tiyang setri. Niki. Ning krana sing ngaji niku kathah kok anggere ngono wong putri tekan pundi-pundi sing kathah niku putri. Akhiripun terus Allah Subhanahu wa taala maringi magfirah dhateng tiyang putri inggih menika ingkang ngreksa setunggal akhlakipun dipun jagi sinaosa kalih garwane ning aja cocok wani karo garwane. Aja ngasi akon karo garwane. Aja akon. Darengen kula niku malah ono sing akon. Pak. Apa Bu? Kono jangane diinget ya aku tak turu ngoten. Ngerahaken ngedangan. Ah niki rajan kurang ajar to niku. Kurang ajar mboten. Akon karo bapake iki akon ngedangan. Nggih. Aku tak turu. Lah jenengan kalimatnya pun ngoten. Mpun akon, Mas. Wonten apa, Dik? Kula nyuwun tulung jenengan. Kula kok rada saya nyuwun sewu nggih. Mangke jangane niku mangke sing supados mboten apa? Mboten asem ah mangke mang diinget nyuwun tulung. Benten mboten, Pak? Benten. Njuk tulung. Nyuwun tulung. Nggih, Bu nggih. Estu lho, Bu. Estu aja wani-wani karo wong lanang lho. Wong lanang niku estu. Kaya dene raja wong lanang niku inggih ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang iki dadi pimpinane rumah tangga presiden. Nek ya wong lanang gandeng wis wong tuwa, wong putri manut ya aja wani-wani kalih tiyang
istri, sebab al jannatu tahta aqdamil ummahati, surga Allah di telapak kaki ibu. Mula aja ngasih repot. Alah repot. Ajeng napa-napa repot. Yo ayo yasinan repot deh. Lho, momong putrane, momong putune nggih, masyaallah. Mula kerepotan jangan sampai kita diatur oleh sibuk, neng sibulah kita sing ngatur. Paham nggih? Lho, selawatan meneh. Mangkih niki kayak eksperimen lho nggih. Kayak napa? Eksperimen. Dereng muludan niku mangkih muludan. Muludan niku mangkih keri. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki selawate namine selawat repot. Napa? Repot nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Repote dadi petani, salate ngajine jamaah, yasinane terkadang lali. Apa meneh lagi panen, salate wis ora kopen. Apa meneh lagi panen, salate wis ora kopen. Monggo repote dadi petani, salate ngajine jamaah, yasinane terkadang lali. Apa meneh lagi panen, salate wis ora kopen. Apa meneh lagi panen, salate wis ora kopen. Repote dadi petani, salate ngajine jamaah terkadang lali. Apa meneh lagi tandur, salate diundur-undur. Apa meneh lagi tandur, salate diundur-undur. Repote dadi salate ngajine jamaah, yasinane berjanjine terkadang lali. Apa meneh lagi tandur, salate diundur-undur. Apa meneh lagi tandur, salate diundur-undur. Wong tani ya muni repot. Niki, masyaallah. Sinten sing ora repot? Sedaya repot. Repote saniki nek wis tani terus napa? Dagang. Dagang usaha. Repote dadi pedagang, salate ngajine jamaah, yasinane arang-arang. Repote dadi pedagang, salate ngajine jamaah, yasinane berjanjine arang-arang. Apa meneh dagangane laris, durung salat ngakune. Panjenengan lho niku. Nggih ngene, durung salat dagangane kok laris. Yuk wis salat. Wis durung salat wis. Nah, nggih to. Masya kabeh repot. Sarengga. Pedagang. Repote dadi pedagang, salate ngajine jamaah, yasinane berjanjine arang-arang. Apa meneh dagangane laris, durung salat ngakune. Tasih setunggal gitu. Apa meneh dagangane laris, tulung salat ngakune. Uwis oh, repot kabeh. Petani repot, pedagang repot. Iya iya repot. Nggih.
repot dadi kiai, esok sore awan bengi marai ngaji. Oh, repot dadi. Repot dadi kiai, esok sore awan bengi marai ngaji. Aneng repot wong jeneng kiai, repot ra repot marai ngaji. Oh, repot ra repot tetep marai ngaji. Kiai nu Pak Kiai ning Pak Kiai sing Pak Kiai sapa niku. Paham nggih? Mula jangan sampai kita diatur oleh kesibukan, diatur karo repot, ning repot kula njenengan sing atur. Nah niki, niki. Paham nggih? Allah Subhanahu wa taala inggih menika dawuh wonten Al-Qur'an. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah niki. Niki. Wa ma khalaqtu lan ora nitahake ingsun Allah al-jinna ing jin. Wal insalan menungso ilal yakbutun kejobo mung kula panjenengan sedhi utus jim karo menungso dititahake ilal yakbutun kejowo kon ngibadah nang Gusti Allah. Nah niki ora ana liya mboten kok teng donya niku sakniki kon ngumpul-ngumpul dhuwit sing aku nyun sewu lepados ilmu kalih pados dhuwit niku kathah pundi. Pados ilmu kalih padah duit niku kathah pundi? Oleh pados. Nggih, daerah ngene kula niku jam 3 niku ampun walah. Mbah Ro Putih Bandungan Mbah Ro ku ampun kathah. Kok kula mikir-mikir, ya Allah Gusti semono akeh kok do golek duit kabeh. Sing golek ngelmu ra ono, pasar kebe niku. Nah niki, niki masalah tenan. Terus kula tak matur jenengan lepas dos arto niku ora awet enjing deh. Ki umume awet jam 6 lah atau jam 7 ngasitkan sore. Jejak kula tak matur jenengan arto jenengan teng dalem niki empun wonten pinten kamar. Nen? Kosong. Wonten pinten bagor. Padahal ning golek ngendina. Cobi. Yo ngasih bodoh niku mawon ling golek niku njenengan mboten kali-kali setahun golek duit terus kok malah pokokan malah kadang-kadang tom lha akale kan mboten mulur rezeki niki sing maringi Allah Subhanahu wa taala rezeki niki aja kok rezeki niku maksudi rezeki niku paling kula lan panjenengan sedhi andalkan adalah rezeki duit nggih golek duit. Mila ingkang saking menika nek kula wah saiki kok padha rezeki niku sakniki kok dikumpul-kumpul kok ya ora ngumpul. Kadang-kadang setahun kok ya ora ngumpul, malah tambah. Hah, mergo napa? Sing maringi rezeki niku Gusti Allah. Niki. Wonten sing matur kali kula Pak, ndak nggih nek sing maring rezeki Allah niku ndak nggih. Nggih kula ngoten. Ah terus sing enar ngoten, pripun carane? Ah ngeten. Jenengan pun nate keluarga jenengan gerah. Nggih nate. Beto teng pundi? Teng rumah sakit. Pinten teng rumah sakit? Teng rumah sakit setengah bulan. Nggih, pun. Sakniki jenengan teng rumah sakit nenggo adik panjenengan sing gerah. Tiang-tiang dusun do nuweni. Ngasto amplop. Napa? Ngasto napa? Amplop. Anjero niku ya ana duwite ngene. Nah, niku nalika wis dilaki ndongaake terus kondur niku sing diparingi amplop niku sing waras napa sing lara? Nun. Loh. Panjenengan tuwi tuwang tuwi tiyang gerah teng rumah sakit. Jenengan ajeng kondur niku le maringke arta niku diparingke sing nunggu napa sing ditunggu? Sing gerah napa sing waras? Nun. Sing gerah nggih mupakat oke okay. Lho sing waras niku malah rakeki malah sing gerah niku padahal dhewe ora golek duit ora iso golek duit lara ha kok malah
rezekine ro Allah kok malah ana sak kampung niku antuk wong 1000. Nggih. Lek geri-geri do ngamplop niki yo nggo pancen mriki nggih dusune bunting mriki. Ngadi retno nggih. Oh, ngadi mriki. Oh, ngadi dana. Nggih. Lha niku telalah sing do luwene niku le ngamplopi nggih. Niki 50-50. Lah cobi. Alah mbok mboten salah to kok. Dekake nang ngen ngisor kasir iki. Di mboten wong sing dhuwit sing waras niku sing nunggu malah ndlongop. Lah kok ora aku ya sing dikeki ya niki. Niki lah rezeki ora nyambut gawe lara ning nyatane malah sing oleh rezeki pirang-pirang malah sing sakit. Mula rezeki niku istilah rezeki niku saking Gusti Allah. Menungso niki ming sageting wah oh wah. Paham nggih? Niki jenengan sakit gawe kursi. Gawe kursi. Nggih saged ora isane ngawah. Mergo wis ana ka kayune. Saniki ndamel kayu. Sakit mboten? Nah niki jenengan gawe sambel sakit wis ana lombok. Yen jajal ndamel lombok. Ayo. Niki sakite ming ngawah ning rumangsane kula jenengan niki sing golek niku duit akeh niku rumangsane awak dhewe. Mila wonten ing mriki kesempatan kula aturaken berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten sing boten sinten sing badhe rezekine kathah. Rezekine kathah estu turah-turah. Mangke sate buktekke. Jen dalam waktu 41 hari jenengku artane boten turah-turah mangke tengen kula. Estu. Pak jenengan niku ngoten nggih ngapusi apripun? Kulus 40 dino niku terus turah-turah duite. Ha kula malah utang mawon. Mangke tak critani. Nah ngeten. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikake. Ya masalah ilmu meleh sebab lek oleh nangon pendidikan. Mula pendidikan niki penting, ilmu niku penting. Akhlakul karimah paling pokok. Innama buitu liutamma makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus ru Allah nang alam dunya niki kon nyampurke akhlak. Kanjeng Nabi ngendika man hafadho ala shalawatil khamsi wa huwa syarifun fid dunya wal akhirah. Al awwalu la yusib fakrun fid dunya. Wasani yarfa'ullahu adzabal qabri. Wasalithu wa yu'ta kitabahu bi yamini. Ar-rabi'u yamurru ala shirat kal barqil khatib. Al-khamisu yudkhilullahu al-jannata bi ghairi hisabin wala adzabin. Niki nak ajeng panjenengan turah-turah. Mula jujuk do padu sing rukun nggih. Nang rumah tangga niki aja jujuk padu. Padu niku intine niku marahin ndadekake sulte rezeki. Mula nek bapak sing serik utawa ibu sing serik, nek ibu sing serik niku jenengane ajeng padu niku talah siji ana sing sare. Dadi le padune karo sare kuwe nah mangke rek. Nek ngadeg niku setane ndorong, nek ngadeg ijeh sak niki nemen ken lenggah ngeten iki. Lenggah kok urungan ijo-ijo nesu meleh kon lendre-lendre. Cobi kon teturon. Nek no, pun nate preso wong padu kok turu. Teturon menate nggih. Ha ni. Lah nek turu kok saiki jek padu jek ngoten jenengan kan wudu. Wudu kok tasih padu jenengan kon adus. Jegur kulah mriku jegur. Sebab wong padu niku panas dicos kalih toya niku mangke setane ilang adem. Dadi kadhawuhe Kanjeng Nabi sinten sing ngerso sholat gangsal wektal man khafadho ala sholawatil khomsi sinten sing purun ngerso sholat gangsal wektal kanthi berjamaah. Nah niki dijamin oleh Kanjeng Nabi syarifun di dunia bakal mulio dunia nelan akhirat. Amin Allahumma amin Allahumma. Niki sungguh nama awas niki mangkin jenengan kudu ngertos lho. Niki. Setunggal napa? La yusibu fakrun fid dunya, tidak akan kehabisan uang. Kehabisan apa saja nung dijamin lho Allah. Ning jamaah niku ya abot gitu.
mau malih kok esok-esok sholat subuh ono adzan subuh as-sholatu as-sholatu khairun minan naum. Nah ngerti niki malah sing sepuh niku malah sholat ki bagiannya wong nom-nom karena wong nom-nom guys sing dikon salat niku malah jingkrung gitu abad neng niki dijamin oleh Allah kul Kanjeng Nabi bahwa syarifun siji boten badhe kekurangan sarengga setunggal boten badhe pitados boten jenengan nek pitados syarat nomor piro mangke nomor sekawan diamalake nggih apa salat iki kanggo modal Pak modale dengkul kalau sikil jak mangkat kel ayo kel kae lho wis rumah antane lek mangkat kel aja ngono kuwi sikile digeplok-geplok nggih niki ambak-ambak kaya ngoten ndadekake siji mboten badhe kekirangan malih mboten badhe kekirangan esuk mergsa salat imam itu siji jamaah niki siji ora bakal kekurangan watine wading rezekine min haitsu la yahtasib dari mana arahnya rezeki kita tidak tahu. Nah niki. Mila wonten setunggal wekdal ngeten tiyang niki le salat berjamaah terus. Delalah setunggal wekdal kiambake gadah putra gangsal. Delalah gadah putra gangsal niku delalah kentekan duit ngeten lho Pak. Le ananjake niku. Akhiripun pane napa iki saiki anake iki wis 3 dina ora maem. Iki aku ndi ali-ali sak gram. Ngriko pake didol teng toko, tenan bonang toko njenjero. Ndelalah bar didol ngoten niku wonten wong njaluk. Den sak paring-paring kula putrane kula pitu mumpun setengah wulan mboten maem den. Sak paring-paring wa tiyang niki mau tambah le masyaallah nggih. Akhirnya ya Allah, aku ke mengtulung dino ramam kok malah ono singer kosong meneh wis tengah sasi ramam. Akhirnya duit sing adol emas niku sak gram niku diparing ke kabeh. Nek kira-kira kumpulan jenengan sedaya berikut. Ah, sok undur karpe kon ginempur kon gin tumbas nopo-nopo dukin dia ngriyo ibuke tanglet pake labundi belanjane alah nduk-nduk ngene tak ceritane. Mau ke lebar adol wonten tiyang kang nyuwun mriku niku putrane pitu setengah wulan mboten maem tok mari iki kabeh kula mesah nggih mboten napa-napa Mas wong panjenengan iku snaiser rezekine kula nyuwun ha niki sok akhiripun sampun ngoten terus ya Bu nggih kula didongaake kula tak nang pasar kula tak golek kerjaan ugi nggih kula dongaake pae mangke muga-muga leh rezeki kathah. Astu tindak nang pasar kek gliah-gliah wonten tiyang nuntun sapi. Tunual gedhi ngoten niku. Assalamualaikum Pak. Nggih waalaikumsalam. Badhe tindak pundi Pak? Nyuwun sewu kula niku badhe pados kerjaan. Oh nggih to? Nggih. Ha pun nggo. Niki sapi kula niku ditumbas jenengan. Tak pados kerjaan. Lho jenengan pripun wong kula arta mboten gadhek kan ngeten nyuwun sewu niki sapi mang ditumbas 5 dirham neng diutang tak gekke kerjaan diutang ha nah, mangke nek jenengan pun gadah kula disarutang nggih nek ngoten nek diutang putih sapine tali nang napane dadunge di napa dadunge di ekake teng mriku akhire kerja akhiripun tukukan tuku lima limang bener napa nggih limang dirham dituntun kula tekan aja ngoten wonten tiyang aja minta Pak jenengan gak budi kula badhe sate lembu niki oke to enggak ken pinten kula ken 50 wow limang dirham diutangi terus 50 dirham niki kalih tiyang ora tenyang terus dibayar 50 dirham kanthi kontan. Nah, akhirnya terus itu terus satiram terus badi pinter niku badi kawan terus bangsal kundur wah langsung gulai tiange terus saat niki diparingi nopo pak disarutang terus kundur nang dalem wis komplit nopo nopo wan niki berkait berjamaah nggih jadi yakin ngoten niku yakin nek mboten yakin ya pripun
akhiripun terus kondur temeri jebulane pripun niku sing ngutangi wau malaikat Jibril nggih mendo-mendo tiyang sing ngutangi sapi rego semene ning kon utang lah sing numbas malaikat Mikail. Nah niki rezeki saka Allah subhanahu mergo napa ta. Mula setunggal sinten sing reksa salat kan salawat ora bakal kekurangan. Niki nomor kalih yarfa'u adzabal qabri, nomor kalih mboten badhe disiksa sono kubur. Akan diangkat oleh Allah. Nggih, nomor 3 ne wayu to kitabu biamini arti paringi buku catatane amal kanthi asto te teman. Nomor 4 te yar nomor 4 te yamuru ala shirat kal barqil khatib mapate badhe muat shiratal mustaqim Pak. Sing bawane niku 4000 taun, medune 3000 taun lakon bunyuk ngisore geni. Coba kon ge muat karo rambut cilik menan. Kon ge muat awak dhewe ning sing reksa salat niku yamuru ala shirat kal barqil khatib. Iya muat shiratal mustaqim kaya dene kilat ning dalam tangane. Coba merimane yudhilu baul jannata biwari hisabin wal adabin arblo bagi suarga kan ora dihisab ora bisik siksa abot boten Pak. Jamaah niki awrat nang boten mawi modal boten nek kalih beto suket awrat pundi non kalih nek macul awrat pundi. Masya Allah orang ngomong yang apa la haula wala sallu ala nabi Muhammad salat ngaji nyambut gawe salat tanda ne islame ngaji ngilangi bodone nyambut gawe cukup putuwe gimana nggak salat ngaji neslame ngipudone gawe cukup putuwe bodone napa aja bojone malah kelangan bojone bodone. Dadi sing penting salat ngaji nyambung nek salat berjamaah iki Allah Akbar sedekep krekep sapa doa sing nong Allah Akbar masangkala pitike bubar terusi rono-rono kelingan song niki nggih salat Mas. Mula nek jamaah niku penting, jamaah ngeten iki penting. Wis kono ora nganu insyaallah nggih insyaallah mangke leh ganjaran kabeh. Paham nggih? Nah, niki. Nikilah kerepotan pun repote aja terus aja ngasi awak dhewe diatur karo repot. Nggih salate mujide insyaallah mangke langgare usaha nggih niate nindakake kewajiban. Dadi intine saged pados wekdal wekdale kangge dahar nggih dahar wekdal kanggo ngaos nggih ngaos wekdal kanggo sare nggih sare wekdal kanggo macul nyambut nggih kangge nyambut dawuh. Dadi ampun ngantos di napa ampun ngantos di sing jane wayahe gawe sare malah ki melek melek niki malah ki ana bal nggih kabare mboten napa-napa ndelok bal niku ora apa-apa anggere isuke aja ngasi keri aja ngasi kawanan malah darangan kula ana sing saha kawanan ke isli fardhu subhi rakaataini kawanan lillahi ta'ala lho malah napa niku malah le salat ini isli fardhu subhi rakaataini kawanan lillahi ta'ala mila sing saking niki kula lan panjenengan pun monggo monggo nggih kita sing penting sira saling hormat menghormati saling bijaksana saling mus wonten napa-napa nggih upamane intine niku wonten napa mawon terus saling hormat menghormati beda agama ya kudu saling hormat menghormati. Wah kok awak dhewe iki senenge kok upamane intine kok mboten ora jamaah ya mboten apa-apa nek saged diajak sing sae nek mboten ya ora rapopo. Nah niki
Ane gih, gih. Senengnya reokan, gih. Reokan, uang reokan ini awan apa bengi? Upamane, gitu. Ane gih. Enggak, mang baru bisa menek wam pun. Tur, ngoten niku upamane dosa yo pas, uang awak dewi niki menung. So manggih lebar rebar reukan lebang dangdutan lebar campur sarinan ge istighfar sing akeh gitu. Ha nah, nek ora ngoten napa ah ngapurane Gusti Allah lanjut nganggur. Ha wong ana sing dosa gitu nah, ngawur. Dadi intine niku iso milah-milah iso dingotenake istighfar sing kathah sing supados niki panjen wong seneng nggih, wong seneng niku larang regane. Mangke nek ampun tekan saate nggih le hidayah Allah niku ndelal lho Pak jenengan ngene kula riyun nggih ngoten. Wadah Pak, mumpun jenengan kok mboten ngreyok. Nganu kula pun isin kalih putu kula ngoten niki. Ha nah, terus nggih kula tak kendel mawon mangke. Ngoten, aku dangu-dangu niku terus inggih menika somo sadar ngoten niku. Ning intine teng mriku sebab menungso niki ndek dosa. Nggih. Niku wau nek wong kok ora ndek dosa niki namine malaikat. Nggih mboten? Wong kok ora ndek dosa malaikat. Ning kok wong kok dosa terus salah terus namine utuk wong, namine setan wong salah. Nek wong pripun? Ya kadang-kadang salah, kadang bener, kadang salah, kadang bener, kadang salah iku bener. Ha ngoten niku. Lah sing paling istiqomahe mangke inggih menika paringi akhir paringi husnul khotimah. Paham nggih? Paham mboten? Dadi kepenak uripe niku kepenak. Wonten wong ngaji, wong salat nggih menghormati. Wonten wong ngeten dangdutan nggih dihormati sebab niku dadi awake saling menghormati. Lah mung didongaake mawon mugi-mugi sedaya sing ngoten niku muga-muga didongaake leh hidayah e Gusti Allah. Paham nggih? Dadi donya niku nggih kaya ngoten niku. Nek tiyang kok bener terus napa namine? Napa? Malaikat. Wong kok bener terus malaikat. Ning wong kok salah terus namine setan. Lah nek tiyang kadang bener kadang salah kadang nek nah, Allahu Akbar wah timbangane sing apik nang ngisor. Gari-gari engko medhar salat ngoten niku ndelalah sandali cepit baline nggo sandal apik. Nggih, ah wis lekas munggah meneh. Terus tekan ngomah, oh kae ora jamaah nglendengi tiyang. Ah, saiki dosa meneh eleke mundi. Dadi tiyang niki ngoten niku terus. Gondang ganjing kaya timbang. Paham nggih? Lah mula awak dhewe jenengan kula panjenengan sedaya aja ngasi man amila sholihan fali nafsi wa man asa fa alaiha. Dadi kula panjenengan sedaya niki wau ngamal sing sholih nggih tabali awake dhewe sing mboten nggih wangsul teng awake dhewe. Paham nggih, Pak? Nggih. Niki ah saniki pun niku paham nggih. Dadi salat faidhesa terus mangke masalah-masalah pendidikan niki putra-putra panjenengan monggo nggih. Jenengan ateng dadosaken napa putra jenengan sholih napa napa mboten nek nah, ateh saleh nggih lebokke nang pendidikan dilebokake nang TPA nang kono apa pasrahke Pak Kiai. Pak Kiai niki kula anak kula niki kok kula kandhani kula warai kok mboten purun eh mbok menawa diwarai ya kadang wonten niku warai awak dhewe mboten purun ning kalih tiyang sanes malah Bu purun. Paham nggih? Ha niki niki sallu ala nabi Muhammad. Bapak Ibu kita mulyakaken alhamdulillah paringi tingkas nggih paring tingkas dadi kita pertama kali inggih menika nyuwun nang Allah Subhanahu wa taala setiap saat nyuwun napa sing dados kajenge kula panjenengan sedaya. Dadi teng mriki intine niki kula panjenengan sedaya estu niki masalah sederek kula panjenengan sing wonten Aceh subhanallah nggih kados ngaten lho kiamat niki kaya ngoten niku Bu. Ya amat dahsyatnya kau yang ngoten kiamat itu dahsyatnya kau ya langit sentat bumi ini muncrat laut itu muncrat gunung-gunung do mlaku kulon ngetan ngetan kulon masya Allah yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Hari itu wong-wong kaya dene kapuk. Kaya dene kapuk. Kapuk niki tegese wah wong masyaallah. Bamburan kaya ngono. Mila
kiamat iku dina ingkang gegirisi langit sentet lintang kekrok ana ing bumi gunung hancur lebur bumi ne diganti bumi ne diganti kiamat niku dahsyatnya kaya ngoten dina sing gegirisi langit sentet lintang kekrok ing bumi terus suara ini muncul mumbrat muncul muncul okay, muncul muncrat dari isi gunung hancur lebur bumi ini diganti roto muga-muga ra menangi nggih ra menangi kula lan panjenengan sedaya nyuwun nang Allah Subhanahu wa taala ben mboten menangi niku paham nggih pun saniki inggih menika muludan lahiré Kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim wa ulida sallallahu alaihi wasallam maftunan makulam bikuhlil hidayah fa ashraqa bibaihil fadah wa tala'la alqanu min nurihi wa adah niku berjanjian nggih dengaran wa ulida lan den lairake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makhtunan Kanjeng Nabi lahir wis ditetaki makhtunan wis ditetaki sing netaki sinten ya bikudri daya kanthi kekuasaane Allah wonten sebagian sing ndake inggih menika malaikat Jibril ning niku bihulidaya terus napa Kanjeng Nabi lahir wis tetaken terus Kanjeng Nabi niku inggih menika sampun celaan dicelaki dadi nek mresani ngoten niku kaya mbon dicelaki panjenengan mboten celaki Kanjeng Nabi mboten neng pun kaya celaan nek kula jenengan sedaya kan celaan nggih ha niku celaan dadi celake di napa di lertake teng mriki tur kudu ngilo nek mboten ngilo mangke ndak diguyu tiyang nggih terus Kanjeng Nabi lahir niki wis sujud dadi rukuk wis sujud raik napa wajah ini ndelangak ngeten cobi bayang terus lahir niki sujud Pak ning daerah ngen kula niku bayi wis umur 70 niku dereng sujud Pak lho kok anggo yo ning ngen kula mriko nggih ngen kula ngisor langit mriko ning kabar-kabare nggih kabar-kabare ngen kula iki ketularan mriki niki kabare niki Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi niku mbon tau nesu Kanjeng Nabi nek ngguyu ngoten iki cleret terus Kanjeng Nabi nek dipresani nggih dipresani ngoten bati hadan habah wong do wedi Kanjeng Nabi mboten nate angop angop niku napa Pak celangaban coba beri boleh celangaban nen wah ngoten e ha niki ya laler mboten wani mencok dengan Kanjeng Nabi mboten nate celangaban Kanjeng Nabi nek tindak diiringi mendrung niku. Terus Kanjeng Nabi istilahe teng mriku inggih menika nek jejer tiyang inggil nggih inggil nek alit nggih alit. Cobi. Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku irunge mbangir, rambutnya sak menten iki. Terus rikmane sak menten wajahe ngeten iki kulite putih-putih semu hitam. Kanjeng Nabi masyaallah. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi sing diarani wong bakhil niki ora bakhil donya. Kapan ana asmane Kanjeng Nabi kok ora dijawab lingarani Kanjeng Nabi niku wong bakhil, wong medhit. Mula wau Mas sinten wae dadi panitia, "Wa masalli ala habibina wa syafina." Ngene Muhammad. Allahumma shalli ala nggih, nikulah Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi lahir niki mboten wonten rai, Bu. Mboten kok kaya lahiré kula jenengan. Nggih. Niki wis bersih nadhifan. Nggih, wis resik. Cobi. Terus Kanjeng Nabi niku le lahir niki nyuwun sewu. Mboten medal mergine kula jenengan sele lahir ning medal nginggil puser. Dadi bersih. Mula kula lan panjenengan sedaya kula nek kadung mikir-mikir kaya Pak Pak Yesepul ning ngoten niku biyen ya lahir
ting di garbane ibu nek mbayang-bayang nggih nang garbane ibu terus mbayangke nggih ya Allah direwangi toh pati nggih terus akhire medal ngoten niku nggih niku nek awak dhewe gek wis gedhe ngoten niku kaya-kaya iki ora sing ngon ibuke kaya-kaya teko ana dhewe gedhe metu sing watu nggih niki mula Kanjeng Nabi sing intine niku kaya ngoten aris Kanjeng Nabi fatabas sama tabas sama amitri khabil gomam nek mesem ngoten ya Allah nggih Kanjeng Nabi mula mumpun ngantos kula panjenengan sedaya niki meringati Kanjeng Nabi sing intine kaya ngoten niku salat terus mangke istilahe teng mriku mboten seneng inggih menika napa mboten seneng inggih menika nindakake setunggalipun perkawis ingkang teng mriku niku mboten nengati yang sanes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah niki. Selajengipun kita kapurih nyambut damel, nyambut gawe niku ya dieling-eling. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih nindakake Kanjeng Nabi angon mendo. Angon apa? Mendo. Nah niki cobi terus Kanjeng Nabi niki ditantang kalih namine Abu Jahal, Abu Lahab. Eh, Muhammad wonten apa paman? Nek sliramu kok nene utusane Gusti Allah. Saiki pangeranmu iki kan kok ming siji aku ke pangerane pirang-pirang ora cukup. Nah, saiki nek pancen kowe nene utusane ayo watu sing gedhi nang sebelahe Abu Jahal Bulahab niku wonten watu gedhi. Ayo watu sing gedhi kon anggon aku. Nek iso aku percaya sliramu dadi nabi. Terus akhirnya dingetenake niki ya Hajar taal taal taal. Cara Jawa ne he watu rene rene rene. Akhire kon maju nang kon Abu Jahal. Watune mlaku. Kliyong-kliyong. Akhire Abu Jahal hup hup mlayu dhewe. Kaya ngoten niki Abu Jahal muni wah mat sikire jan mandi tenan ya asli. Sikir. Mpun ngoten malih hemat saiki sebesar malih iku watu kon rono bali nang kon maune nek nek kok iso aku percaya nek sliri mau dadi nabi terus dimek malih ya Hajar irji fi hadal makan ya Hajar ping tiga dimek awatu watune wangsul mriko malih lho ngoten iku lemune tambah nemen Abu Jahal lemune napa lemune sihire luar biasa lha sing paling terakhir sing aja mengerikan tantangane Abu Jahal pula mat saiki terakhir iki mah saiki watu kae kon pecah dadi loro terus aku njaluk kula nyuwun iki Abu Jahal lho nggih sing ngoten niku nirokke Abu Jahal aku njaluk watu iki sing dadi loro aku njaluk jerone watu ana manuke manuk corang sing manuke iki nyokot dluwang sing dluwange iki kertas iki nerangake nek sliramu dadi nabi wah cobi akhirnya malaikat Jibril rawuh Kanjeng Rasul kapurih maca bismillah biawanillah bismillah innama amun kun fayakun lajeng watu silo ageng ngrintih pecah dados kali dados kali terus jroning ana manunge tenan corang nyokot kertas-kertase napa dibuka ngeten iki ana tulisane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah pesuru Allah ngoten niku jera percaya coba niki akhiripun Kanjeng Nabi terus durara terus akhirnya teng mriku Kanjeng Nabi nek tindanang masjid disambiti watu digroki sambiti watu dalam wis rong dina niku ora ana sing nyambiti terus takon mbok di dalem niki sing cok nyambiti kula teng mriki niki teng pundi nggih oh sawek masuk angin Kanjeng Rasul mundur saiki matur kali Siti Khadijah nggih kon nggawake gula karo teh terus sakniki ditileki mat lah kok sliramu nah cobi kok sliramu kok rene nggih terus panjenengan gerah niki akhire diunjuk ya saiki niki diunjuk mangke didahar terus mangke napa terus mangke kersane lek sehat mangke nyambiti kula malih cobi nek jenengan pripun kira-kira ditileni mboten waduh aku kudu ora tileki ya tegese lega atine oh kaya ngono sifate Kanjeng Nabi saged nah awak dhewe ya kok legan-legane ra ngoten to nggih ayo mampus
Nggih. Ah niki sifate Kanjeng Nabi kanthi sing perlu kita tiru. Mila ingkang saking menika panjenengan sedaya tak kira sing do rawuh seneng do mlebu nang swarga nggih. Ora ana sing seneng mlebu nang neraka to. Cobi mak ngacung sing seneng mlebu teng neraka sinten rak mboten wonten. Lah mlebu nang swarga niku ngeten. Sallu ala Nabi Muhammad. Siapa ingin ke surga laksanakan perintahnya, pintu surga terbuka untuk siapa saja, pintu surga terbuka untuk siapa saja. Enggak. Satu, dua, tiga. Non. Siapa ingin ke surga laksanakan perintahnya, pintu surga terbuka untuk siapa saja, pintu surga terbuka untuk siapa saja. Enggak, sudah malih. Satu, dua, tiga, enggak. Tak angkat ini tadi. Enggak. Satu, dua, tiga. Sarang kula nggih. Siapa ingin ke surga laksanakan perintahnya, pintu surga terbuka untuk siapa saja, pintu surga terbuka untuk siapa saja. Iki sing kepengin nang swarga kon nglaksanake perintahe. Pintu surga dibuka lebar-lebar untuk siapa saja, independen. Ora harus kiai, ora harus kaji, ora kan apa, siapa saja yang ingin ke sana. Nggih. Penggalihe siapa saja, siapa ingin ke surga laksanakan perintahnya, lima waktu sehari harus jalani sendiri, lima waktu sehari harus jalani sendiri. Enggak. Siapa ingin laksanakan perintahnya, lima waktu harus jalan, lima waktu sehari harus jalani sendiri. Niku sing ajeng nang swarga niku perintahe dilaksanake, lima waktu luhur, asar, maghrib, isya, subuh dijalani sendiri mboten angsal wakil. Nang, kono aku gak mae gak rada bingung, mumet kono diwakili ya salat zuhur. Mboten angsal. Kaya dene mboten angsal kaya dahar, dahar saged diwakilke. Ngunjuk saged diwakilke dhewe-dhewe. Ha niki. Mila salat niku wau ora iso ngadeg jagong, ora iso ngadeg lentre-lentre. Lentre-lentre saiki kok areng angkat tangan ora iso, nggih sedhak, sedhak ora iso, kedep-kedep. Kedep-kedep ora iso ambegan. Ambekan raiso salati. Ha nggih ta? Ampun tentekan mula mboten angsal dinya. Nggih, Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken. Niki sampun wektalipun nggih. Wektalipun kita istirahat, inggih menika nindakake salat nggih. Asar niku sepedah malih nggih. Namung kula terakhir mangih njenengan ampun ngantos inggih menika supe nggih. Sing lima waktu sehari nggih. Siapa ingin harus jalani sendiri, lima waktu sehari harus jalani sendiri. Wah, ini kalau diamal aku suara karuan ya. Ini diamal lagi syaratnya ngaji ping pindho nggih masalah bab pahal salat, ping telu ini masalah Kanjeng Nabi tata lahiri kaya ngoten kesabarane nggih, ana wong lara, ana tukang nyambiti ngidoni sementang lara kok gawake gula teh
awak dhewe yen sareng golek ranggawake yen ndongake wae muga-muga paeke lek diparing mari. Ping telune inggih menika salat berjamaah. Nggih, ora angsa mboten angsal wakil wae. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, mugi-mugi dados ilmu ingkang nafi. Nggih. Dados ngelmu sing manfaat sing kula aturake. Muga-muga masyarakat dusun putih niki ngadi dono paringi dumulya kabeh, dipun paringi panjang yuswane, paring gampang usahane, akeh rezekine, sukses cita-citane, dadi desa ingkang baldatun thayyibatun warobun ghafur. Nggih, sedaya kelepatan saking panitia pengawasan niku sing kula aturake, nek wonten lepate Pak Kyai nyuwun pangapunten ingkang sakenek, kurang panjang mang jenengan pan ditambahi piyambak. Nah nek kok gedawan jenengan man potong piyambak. Nggih. Dadi ini padha-padha mila ingkang saking menika monggo kula nyuwun panjenengan sedaya mugi-mugi dipun paringi kados katuwuhan. Kok kula to? Nggih, monggo kita ndonga nggih. Nyuwun Allah Subhanahu wa taala kita srokolan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaik ashraqal badru فاغتفت من البدور مثل حسنك ما رأينا فاطويا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب يا محمد يا يا ممنجا يا إمام ما قبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك سر الفاتحة الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد تبارك وتعالى كل صحابة أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله شاكرين نحن يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم المستغرق اللهم يا خافض يا نصير يا لطيف اللهم صل وسلم وألف بركات وألف نعمة وألف رحمة والصلاة وألف رزق وألف علم وألف هداية وألف هداية وألف هداية برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا فهما نبينا خمرا وسلم الملائكة المقربين وجعلنا من العالمين العالمين المسلمين يا محمد
Allah mustaudatuka barakallahu fikum faratuliyana hajatina Allah ya Allah kirim jamaah nang somora ya Allah pamasani ke majelis ya Allah nyenengkan paling tetep iman islamipun paling kemaslahipun pun paling gampang usahanipun paling gampang usahanipun paling sukses cita-citanipun ya Allah kita nyuwun dhateng panjenengan ke somora pamasani ya Allah dumayem kanthi keluarganipun paling kathah rezekinipun paling gampang usahanipun paling kathah rezekinipun berkah ilmunipun manfaat ilmunipun paling sukses dunyane sukses akhirate amin ridho panjenengan ya Allah amin ana kabeh mulina innaka antas sami wa tabani ya mun fir lana dunya yassir lana umrat dunya wal akhirah sahil alaina ya Allah sahil alaina min kulli ashirin fa inna tasirna sina alaka yassir rabbana hadina fid dunya hasanah wa qina adzabannar subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri al fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim ya ta'budu ya mustaqim wal mahbub alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.